teko di sini guys, lewat alas-alas udan sisan. Ini kok bengi-bengi enggak ya wedi sing lewat kene ya. Oh sepedaan loh. Nah desa iki, Bu. Aduh, kange. Biasa wae. Hah? Kok main gini ya biasa wae. Gara-gara omahku ra ono kene dadi ora biasa ya. Kan kanan kiri alas. Nah, nek sepedaan dalu-dalu kan ya wedi. Sepi. Serem sih enggak. Cuma kan ora ono lampu ono ya. Tak kira ora ono lampu. Ono lampu oh guys. Tak kira gak ono lampu. Mendung, gerimis. Naik ini, jalannya agak naik. Oh, jalan nih kok. Udah nih. Koyok sampai berkabut ngono. Oh. Dalam. Hah? Setu mah gawe video kok ono ngarep. Ora iso angel kabeh. Oh. Ndalo sampai sak piro adohe alase. Oh mari ngene belok kanan guys. Jalan Banyurip. Kene iki jalan Banyurip ternyata. Mari ngene belok kanan. Ono desa Tora yo. Kan aku penasaran. Belok kanan untuk tetap di Jalan Banyurip. Belok kanan iki guys. Tengah alas. Ono warung ya kok tengah alas ya. Warung makan. Tak kira warung kopi. Terus Loh. sejauh 1,5 kilometer. Isi alas nih kok. Jajal ndelok sak piro adohe. Ambek maksudnya ambek desane. Desa apa kira-kira? Mereka yo sepedaan no. Tengah alas guys.